Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya. Wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anak wadon ya kuwi Niken Salindri, Pak. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya pirang-pirang sasi ora ketemu. Di dalam cahya kunati ingkang kula muliaken. Nggih. Kita ibu-ibu sinten sedanten ayu Pak niki. Jenengan pengen buluran nggih ayu lho. Nggih, ayu nomor 1 bojo kula. Lah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun. Nganti ora ngelem buluran malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut dirokok. Sinten sedanten Nggih. Mbak Niken niki ayu niki. Lek kalih buluran ayu pundi? Ayu bojo kula. Nah, Nggih, iku Mbak Lucy. nggih niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak.
jebul ae sing gak anti-anti wis teko kene yo kan iki kan puji syukur kunjungan ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat yana merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan desa Wengkal Jasa Nganjuk ya para daleme Bapak Kepala Desa ya papunden ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarka SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari ngono ngestokake dawuh pepunden sowan ana laladan Nganjuk aku wis niteni marang Mbah kaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem anane mung seneng mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggap wayang ya sregep sing mirsani wayang ya mempeng parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono iya sangat eksis ya mak wayang ana laladan kota angin Nganjuk kene ing atase papane jane ya ora jembar
parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe nganti semono dawane. Iya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumiak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Ngono ya, Pak. Kaya mengkono kuwi. Iya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya buwa. Bener no. Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu. Kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya ya. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen urip-urip karo kabudayan, mesti wae kang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo kudu negarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya apa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak munggo ing pangrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing diujat mung para pejabat, sing diujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Ya, ngono kuwi. Kaya wingi kae nang Kedung Ombo kae. Ya, Tanjung Anem. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh, ora mau menghujat seniman, ora mau menghujat para pejabat, ning nganti ning wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono yo, Mas. Lah, mula kang mangkono no, dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adat, etika, sopan santun, dan tata krama. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Iya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini. Oke, kaya ngono ya, Mas. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga mrigine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene urip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mas. Pancen kudu kaya mengkono kok, no. Lah, pepundenmu Bapak Kepala Desa Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri kagungan kersa tasyakuran ya wingi slamake ingkang putra nengge anak Mas Bagus Muhammad Pisanggeni Jayaningrat. Oh, ngono kuwi. Didongakake disuwunake marang kurbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh,
bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang Rama Ibu, sungkem marang guru lan uga piguna tumraping keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae, nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya Mak karo Kang Siswantara sing saka Bulusari Tarokan Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa jenenge manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Iya. Akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis, wiwit aku isih kuliah biyen, saben-saben budal komputer arep mangkat ning Solo, mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi, wis diupeni apa mestine. Iya. Akhire barang sing ditelepon iki aku mantar Kang Sis ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye lho. Iya, upamane sing telepon aku iki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rong tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku yo manut wae ngono kuwi. Ngono iki. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono iki. Kaya ngono kuwi. Kula namung derek kaliyan dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya. Wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anak wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya pirang-pirang sasi ora ketemu. Di awake saya lemu, saya ayu. Ayo. Saya dadi lah wae. Nek dadi kok ayu kaya ngono, aku ndakku bapak utawa ndakku anak karo dheweke malih gedun ngono. Ayo. Kaya model iki kaya sak daraan malian karo aku. Gandeng iki genduk Niken sing dinteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok. Wah, aku li nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun ta, Bu? Mriki, Pak Hendi mriki. Ya. Gimana wonten pepanggungan? Nah. Sedaya para lenggah, para penonton, nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Minggang mriki Bapak monggo mriki. Minggang mriki nggih. Mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Monggo Pak dipun derekaken Pak. Jenengan nggih minggat Pak. Nggih. Kita sini nggih. Menika Pak niki pun mikrofonipun Pak. Nggih. Nah, menika nggih. Nah, nggih. Monggo sampe dipun antu-antu kaliyan warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wengkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wengkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun dengan ini pun Pak Lurah. Kalau ini jarang-jarang diundang Pak, kali beliau nih. Saat ini beliau ini sibuk saat ini. Pak Lurah ini saat ini sibuk. Kegiatannya kathah nih. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Kita dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa. Semua masyarakat se-Desa Wengkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah.
kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan khusus semua masyarakat Desa Wengkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedaya selalu diberikan kesehatan, diberikan kelancaran, yang punya hutang cepat lunas. Buanter ya lunasi hutang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat Desa Wengkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedaya. Salam hormat kagum keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Ngerti was munggah mosok ora kersa paring dawuh piye. Lah pun munggah iki syaratnya loro. Lah mboten pidato ya nyawer lah niku. Paring dawuh mboten kita setimah Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan pulau, sepuh-sepuh Desa Wengkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara kitan anak saya yang tercinta Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat sakit pinaringan lancar, barokah, dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Bapak Idalang Cahyo Gunardi ingkang kula mulyakaken, serta ibu-ibu sing sedanten, ayu Pak niki. Jenengan pun dikawasan buluran nggih ayu lho. Ayu nomor 1 bojo kula. Lah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun. Nganti ora ngelem buluran malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut dirokok. Demikian, semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki sakit pinarengan berkah, barokah, dan manfaat pintunya dan akhirat. Allahumma amin. Sawere mengke Bapak kula Pak Sis pun siap. Saya tahu kalau perlu niki klarifikasi. Niki mau wonten WA saking Kang Sis, niku wonten pelunasan ditransferken kula. Nun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten nggih. Wong jenenge yoga kali Bapak. Biasane niku bapake sing nanggap ning yogane. Oh, dadi jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih diri angkat niki. Dadose sedang ditanggung mereka. Oh, nggih. Terima kasih. Ini lagi kalian yang sponsor ini lah Kang Sis Mantoro dari Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Oke, yang kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kali Ibu Sis ingkang kula mulyakaken serta yang hadir bos kula PT Borneo Jaya Sakti, Pak Teku bos kula. Oh, ngapain? Jadi hadir, alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno sakit pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Amin. Jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kali Kang Sis, wonten Pak Tekno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bati ning gawe. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Pak. Lho, niku kan kanjengane jenengan wingi-wingi niku. Duwe sakniki. Wonten pangamin amin amin. Nggih. Tapi ngeten, Pak. Kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Jadi kula nggih derek kula nyumbang kata sedanten. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Nggih. Mungkin saiki enten 10.000 orang. Dados jenengan iki kantuk kathah jenengan. Nggih. Nek kaya tegelmen karo dalang malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kangsis jenengan ora iso ngomong apa-apa. Wah, jan elok tenan Pak Lurah niku jan luar biasa nggih. Nggih, Pak. Dalang Mbak Bu Sinden sedanten. Nggih. Mbak Niken niki Wayu niki. Lek kalih Bu Lurah niku ndi? Ayu bojo kula. Nah, Nggih, iku Mbak Lucy. nggih niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten. Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak. Nggih, demikian yang sakit kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten ngagatah mudine enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Iku badhe kula tumbasne rokok. Rokok bos kula jen rokok bos kula duta niku. Apa sampean terusnya nyuwune sampurang mil. Wah, mboten kula nderek mawon. Sampun nggih purun terus dipanggih purun. Sementing jenengan sesuk aman ra dikawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Tahyo Mutati sakit berkah barokah sakit dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Akhirul kalam bila tepik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Endi. Napa? Sing lunasi wayangan Kangsis. Sing nyampir iki Pak Wakil Bupati. Njenengan modale napa, Pak? Mboten guyon niku panjenengan jenengan. Sembah nuwun Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan iki, Mas? Sembah nuwun mugi-mugi ora lekas saya Bapak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Bangkal luar biasa. Sembah nuwun. Wah, jan kiai saya ngono. Jadi kiai yang pinter ngerti lan entuk komandane wayang iki dalang mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang aja langsung ning sinden. Ning sinden langsung iki tegese tidak beretika itu namanya. Mergo iki calone tak lembane rono.